ya mbak. Iki sing halo roti sana. Kok ono ya ini? Ala roti wong Arab kan lho sing sak tampah-tampahnya lho. Apa kae? Kopeng. Mbo. Iki Malaysia. Malaysia. Kopeng. Wih. Lah ya. Kayak roti prata ngono kae. Iya lah aku kan makan orang gorengan loro kayak nang kok toko meneh dan seperti kan tak kena begitu naik dulu bisa sekotelan gitu ya. Buy one get one. Oh. Iya. Oh. Bumbu. Buy three for two. Buy two get one. Jadi sama untuk telu untuk lorone tambah berarti 5. Untuk loro untuk siji. Jadi telu, Mbak. Oh iya Mbak. Cet. Enak lho. Satu peloro sama 49. Satu ke siji 30. Kok malah karo siji ya, Mbak?
Iki malah larang, Mbak. Sijine 17, nak tuku loro 49 iki, Mbak. Tapi warak kok, Mbak. Iya iki. Iki lho ungu, iki apa ya? Black, saus black. Wah, ungu. Rasane piye? Telo iki, Mas. Iya telo. Iya. All I'm saying, Review kan. yeah. Yo. Dia nunduk kena. Iya. Cetakan. Iki piro jen? Songo, 100 susuk sak dolar. Iki anu kanggo buka tutupan lho sih.
Sing sama ngomongin panteng. Heeh. Iya. All I'm saying. Yeah. Hujan teman-teman, di luar sana udah hujan, kita udah masuk ke mall. Sepatu All I'm saying. ini ketemu artis Indonesia ngono ya. Lah yo. Yeah.
Selono kabeh.